Bapak ndek orang dalam sinuwun. Lah saniki nuwun sewu sing dewenang tumrap pustaka Kalimasada niku mung sinuwun Puntadewa senes kok Prabu Baladewa niku mboten pun kula antepi pun kula tekadi geger teng negara Ngamarta merga wong urip teng alam padang niku penting dedit. Ora ketang ling utang. Kowe inget sapa? Kowe inget sapa? Nek pancen kowe ngandhaki yen bapakmu duwe piyandel apa ayo tak weruh. Piandele bapakmu apa aku tak weruh. Bapakmu yo ngelek nyolok mripat. Bapakmu yo wong gedhi bal 17 wong ngelek nyolok mripat. Arep bangun kayangan ki ngibarate cecak nguntal jagat cebol gayuh wulang utang-itung lintang. Iki sing arep dadi tok sumbering perkara Bagong kelakon wani karo Prabu Baladewa. Ya ta, Tru? Heeh. Alun Poko Trapsilanira Macamaken astane kali pisan nanti kok makawe brata sasetyane tanpa dadya sacipta-cipta tan kang raton rantas
asor pinanggih bebentukung nakani ko ngasing kanestan nipun wong agung nesku ngira sutireng wirang lalis ingkang cilik tantulehing cilik wong alim po lasan coba putih jero kecan momang sama siat madat maton minum Pak Ompaan suci amben tusi kelare mung kinarya apa paton nirwaton niro prabaweng saloka rukmi kabeh mung marana tingalira Niwangagung muga ngayom ana marang praja negara ing Amarta saisinipun. Nun mangke Kaka Prabu Sarawa Paduka Kanjeng Kaka Prabu kekalih wonten praja negari Ngamarta ingkang rayipun Darma Kusuma. Amit amakili sakadang Pandhawa gangsal ngaturaken pudha pangastawa tuwin pambagya raharja mugi kunjuk katur wonten ngarsa Paduka Kanjeng Kaka Prabu Sri Bathara Kresna tuwin Kaka Prabu Baladewa ing Mandura. Kaka Prabu niwang sukmana mangadili luwih ana sasmintaning sun jagat wasisaning Bathara Ung Bawana langgung sinunggi tatanawrat. Nuning Yayi sakalengkung Paduka Yayi Prabu Darma Kusuma amiji dumateng praptanipun ingkang Raka para ing Ndarawati. Yayaji pudya pangastawa sawer ingkang Raka Tambyang Arya Bombong Dasmanahipun ingkang Raka
Mboten kathah lumpen salam taklimipun ingkang raka mugi kunjuk wonten ngarsa Paduka Yayi Prabu Darma Kusuma. Yayaji. Koko Prabu kawula nok ninggih. Sampun sanget anggen kawula pundi? Mugi ndadosna cundraka panglingga murdha mawana kabagyaning gesangipun ingkang rayipun Darma Kusuma. Mboten langkung kaskecakna lenggah Paduka Kanjeng Koko Prabu. Nok ninggih sampun mboten ngrang mrayogi Yayi Prabu. Jagat pangestu Kurwayah tur jagat Patindra Jaradewaku. Kawula ninggih Yayi Prabu Puntadewa. Sakalangkung Paduka Yayi Prabu Puntadewa miji dumateng wiswanipun ingkang raka ing Mandura dinten sakmenika. Sawanipun ingkang raka manggih widodana sekala ing Sambikala nirbaya nirwika tebih saking Rubeduk. Boten langkung ingkang raka ngaturaken salam taklimipun ingkang raka ing Mandura mugi kunjuk katur wonten ngersanipun Paduka Yayi Aji Darma Kusuma, Yayi Prabu Puntadewa. Inggih Koko Prabu sampun kula tampi karya bombong tiasmanipun ingkang rayi. Mboten langkung mugi kaskecaken lenggah Paduka Kanjeng Koko Prabu. Yayi sampun mboten kirang kaya kepisanipun ingkang raka ing Mandura, Yayi Prabu Darma Kusuma. Wah. Jeniteng kakangku sartane Baladewa kakangku. Sarawuhe Kresna kakangku apa dene Baladewa. Rawuh ning Prajanegara Ngamarta Werkudara ngaturake basaku katura. Werkudara siade atur basa kelan pun kakang tak tampa pangestunipun kakang Tampanana Dimas. Werkudara tak tampa. Ora liwat pangestune pun kakang ing Mandura wae Tampanana Yayi. Yo. Jeniteng lan Baladewa tak tampa agawe jimat paripe dayanana kasantosan lahir batine Werkudara nggonku urip ning alam padang ora liwat prayoga nggon mulunggu ngadhem ngersane barep kakangku jeneng padene bule ya kaya ora kurang prayoga Werkudara ya Werkudara kaya ora kurang kepenak nun mangke Koko Prabu sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayipun Darma Kusuma kula tadah wadana samangke kula mantun angin tuwin kula ndang dumateng rawipun Koko Prabu kekalih wonten Prajanegari Ngamarta ingkang beneh kalanadat ingkang sampun kalampah menawi alih utusan gandheng sak kembaran agengipun utusan Nayaka Praja saking negari ing Dwarawati Koko Prabu saestu ingkang rayi nungsung Mamarta cumadong dawuh menggarawipun Koko Prabu Sri Bathara Kresna ngemuwi gatos mewah werdi menapa saestu ingkang rayi nedya nganglungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda tama dawuh pangandika Kanjeng Koko Prabu Sri Bathara Kresna Koko Prabu anjreng kang puspita rum kasilireng samirana mbre sekar kadung ko ngas kandano mawera rasretnaning driya jagat pangestu Kurwayah Ndara jagat nuwun sewu Yayi sewu-sewu kalepatanipun ingkang raka ing Dwaraka kula tadah wadana
Wondene dinten sakmenika ingkang Raka ing Dwarawati mantun sowan ngabiyantur wonten ngersanipun Madu Yayi Prabu Darmakusuma. Yayi. Estunipun anggenipun ingkang Raka ing Dwaraka anganti dhumateng Kaka Prabu Baladewa rawuh wonten Praja Negari Ngamarta menika kula nuwun sewu. Jernyatanipun kula menika ngrumaosi kula menika minangka jejering tiyang sepuh. Tuwin kula menika ingkang dados pujangganipun para Pandhawa. Yayi. Sampun mataun-taun kula srawung kaliyan para Pandhawa. Sampun marambah makaping-kaping pendak-pendak Pandhawa nggadahi bot repot. Pendak-pendak para Pandhawa mbetahaken kelawan kridanipun ingkang Raka ing Dwarawati tartentu ingkang Raka lair lan batosipun. Ingkang Raka pun Bathara Kresna kula tartentu sak biyantu wonten ngersanipun Nyanyi Prabu Darmakusuma. Nanging wekdal sakmenika sawanipun ingkang Raka ing Dwarawati wonten Praja Negari Ngamarta menika kula badhe nyuwun senjata pitulung. Paduka Kanjeng Kaka Prabu nyuwun senjata pitulung Kaka Prabu. Iya Yayi. Wong sing rembag sawanipun ingkang Raka ing Dwarawati menika kula nyuwun senjata pitulung awit sampun wonten tigang candra rikalenggan sak menika. Negari ing Dwarawati menika ketaman magebluk. Kathah para kawula ingkang sami nandhang sesakit esuk lara sore ketiwasan sonten lara enjang kapralaya menika kathah sanget. Pramila anggenipun sampun bingung bebek jebak menggalipun ingkang Raka ing Dwarawati. Dinten sak mangke kula menika nggadahi kadang inggih menika pun para Pandhawa. Lah, para Pandhawa menika nggadahi daya kemanden. Wujudipun gegebengan pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada, Yayi. Perkawis wangsiting para Jawata ingkang sampun kula tambi negari kula saged malih nirmala temajati jati temah mulya menawi pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada kapasrahaken dhumateng ingkang Raka ing Dwarawati kinarya tumbal wadaling praja negari Dwarawati ing ketaman pagebluk. Pramila sawanipun ingkang Raka walih-walih menapa kula menika namung badhe ngebon-bone jangan jejawas sonten. Sawan kula menika namung badhe ngemis dhumateng Paduka Yayi Prabu Darmakusuma. Kesdua maringaken ngambil wujudipun pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada. Badhe kula boyo wonten negari Dwarawati samangke kinarya tumbal wadaling praja negari Dwarawati ketaman pagebluk. Iya Yayi. Ingkang Raka ing mandur ingkang minangka dados seksinipun Yayi Prabu Dwarawati ingkang nandhang rubeda wonten negari Dwarawati. Awit dinten sakmenika negari Dwarawati menika nembe nandhang susah, negari Dwarawati menika nembe nandhang pagebluk. Ketaman bebendu saking para Jawata. Pramila kula suwun kanthi sanget Paduka Yayi Prabu Darmakusuma lelanana sukulan penggalih Paduka lair lan batos. Kula aturi maringaken wujuding pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada kinarya tumbal wadaling praja, Yayi. Sigra-sigra yen permana gansa sigra ngraket nawang sesangkana bangsa sangka Nalendra marwa sing sang katriku katriku mulung mangrompak ing wadya Karta krara kagere-gere Tebiar kantor kule ngono to wau. Didhemataring pasewakan negari Ngamarta nalika semanten nata ing Ngamarta Sang Prabu Puntadewa. Nampi pangandikanipun ingkang Raka ing Dwarawati ingkang Raka ing Pandura Sang Prabu Baladewa Sang Prabu Sri Bathara Kresna. Nalika semanten datan moba, datan muse legeng nganti prati mogole kencana. Ndadosaken kanyur pirangka warju kanyur jare wong aganten. Warju jare wong kersa minangka durung abang itu durung manjing dasari partala kasaruke gerjaba pihak ngarsa tangkepe kuwi pasiban bono amuk apa tukang dadi darunane ora ana macan apa dikajake medhot saka wantilan kejawi amung sawanipun utusan saking Karang Kadempel nangge sang Lurah Petrung kanthong bolong semono iku Lurah Bagong kewantun minggah matring Ratu Praja Negari Ngamarta rebeber-beber pindhasa temetarangan gawe kaget kang samya mulat mangurung baing para kawula kancana daya yak jaluk dalan
kembang bobong tertimbang seri mendak alun tata trapsilan ira ngajame kenastanira kalih astanira kalih pisan yen nganti magawe pronto yen nganti magawe pronto jagat pangestu ngoro wayah Bathara jagat Koko Prabu wonten timbalan Yayi. Dereng ngantos paripurna anggen kula nampi sabda tama dawuh pangandika Kanjeng Koko Prabu. Teka ingkang rayipun Darma Kusuma nampi sowanipun Petruk Kanrong Bolong. Mongko boten mangling kadhiraken kaliyan pun Panakawan Bagong. Koko Prabu kula nyuwun inah. Kula badhe andangu dumateng sowanipun Petruk kaliyan Bagong menika Koko Prabu. Nggih Yayi. Purba asesa wonten ngasta Paduka Yayi Prabu Darma Kusuma Yayi. Petruk Kanrong Bolong sowan muning Mrajanegara ngamarta padha kanthi slamet sak sowanmu Petruk. Nunamit masang limantapit tinebenong ludune dumaping tawang-tawang. Linepat ing tolak manu sinuwun. Iya Nun. Pareng Paduka sinuwun Prabu Darma Kusuma nimbali dumateng ingkang abdipun Petruk Kanrong Bolong. Sawanipun ingkang abdi ing Karang Tumaritis mangke wilujeng tebih saking Rubida kalih sing sambikala Nirbaya Nirwikara keparang kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk. Iya Nun. Iya Petruk tak tampa ora liwat pangestuku tampanana Petruk. Ha iki sampun kula pundhya karya jimat paripe ndayana ing kasantosan prayogakna Petruk sampun boten kirang prayogi. Bagong padha slamet tekamu Panakawan. Nonamit pansang keliman tabe tinebene ngiloduni dumawing tawang-tawang reca koblak iblis lanat padha jek. Ya non ngestaken dawuh sinuwun. Pareng Paduka sinuwun Prabu Darma Kusuma amiji animbali dumateng praptanipun ingkang abdi pun glondor. Sowan kula wilujeng tebih saking Rubeda kalih nering sambikala bekti kula kanca sinuwun. Iya Panakawan tak tampa pangestuku tampanana. Iya non sampun kula tampi. Gong. Glondori sapa? Embuh. Oh ngono wis ora apa-apa penting didit. Iya. Prayogakna Panakawan. Non inggih sampun boten kirang prayogi sinuwun. Ya. Ngapa to Gong iki ora? Panakawan Petruk padha kanthi slamet tekamu, Bagong padha slamet. Sinuwun Ndarawati rawuh teng mriki. Iya sawetawis aku sowan ngersane Yayi Prabu Puntadewa. Nggih, sampun kula tambi bekti kula kunjuk sinuwun. Ya pangestuku tampanana. Bekti kula kunjuk sinuwun Ndarawati, pangestuku tampanana Panakawan. Noknane nggih sampun kula pundi. Petruk Bagong padha slamet tekamu. Ndara Baladewa. Iya Panakawan.
wilujeng bekti kula kunjuk sinipun. Tak tampa pangestu tampanana sampun kula pundi. Bagong padha slamet. Slamet bekti kula kunjuk. Ya, pangestu tampanana. Kula pundi wis dipersingkat wae, Tru. Iya ya. Gak saset rembuke dados ngono wae kok. Nuwun sewu sinipun mbok bilih kula kaanggep cumanthok kanggen kula matur sinaosa kula dereng dipun dangu. Kula badhe ngrumiyini matur wonten ngersanipun Sinun Prabu Puntadewa. Ya Petruk ora dadi ngopo jernyatane nadyanto derajatmu kuwi ana ngawan. Nanging kowe iki wong tuwa, mula ndak paringi kalodhangan kowe matur apa wigatimu saning Praja Negara Ngamarta ngestaken dawuh. Ingkang sepisan sowan kula ngaturaken sembah bekti kawula kunjuk. Ya Petruk tak tampa. Iya. Ndung kapangka kalih. Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak nanging kula dipun utus dening wong atuwa kula inggih Bapak Semar inggih Duda Manang Munung ya Bojogati ya Saronsari ya Sang Dyah Punta Prasanta inggih Sang Nayantaka ya Sang Hyang Ismaya. Bapakmu utusan kelawan kowe nggih. Menganturi dados bapak utusan kali kula. Nalika semanten bapak dawuh kalian anak-anak para putra-putra ingkang kadempel. Petruk, Bagong kowe rene ya, Gareng kowe lunga wae. Merga wigati iki sing iso ngrampungi perkara mung Petruk karo Bagong. Nggih, Pak. Wonten dawuh napa? Aku ki ngrasake kahanan ana ing bumi negara Ngamarta iki wis tentrem ning sajak ana perkara siji sing ngowahi. Perkara siji sing ngowahi. Nggih. Negara Ngamarta niki padhang banget. Ning wonten setunggaling titah ingkang damel peteng, damel bon repot wonten Praja Negari Ngamarta. Lah perkawis niki dados keganjelan manahe Bapak. Lho, kok iso ngono, Pak? Sampeyan kok iso ngendika ngono ki sebabe apa, lire apa, dasare apa? Sampeyan duwe penemu apa? Aku ora duwe penemu piye-piye, Petruk. Nggonku ngrasake kanan Praja Ngamarta sing kaya ngene iki, sing wis tentrem ayem-ayem. Masinamatan daya dinayan gemari pahla jinawi iki pengin tak apikke meneh, pengin tak tingkatke meneh, srana aku kepengin bangun kayangan. Kayangan kudu papane Bathara Guru, kayangan kudu papane para dewa sing ning dhuwur kono ki dudu babar pisan. Nanging kayangan kuwi mujudake papan sing endah, ayem-ayem tata titi tentrem. Lah, apa kok aku nggurangi tembung kayangan? Kayangan kae pancen tentrem ning sok-sok kala mangsane kadang kalane ana perkara siji sing ngewahi-wahi akhire gawe kayangan geger. Niki sing ajeng dibangun kali Bapak. Lah, kula pun sarujuk, kula pun matuk, Bagong nggih pun manut. Prinsipe Bagong niku penting didit. Iya. Lah, Bapak dawuh kali kula, Petruk wis ana ning Ngamarta. Perkara iki aturku iki kowe minangka lidah sinambunge wong tuwa aturna karo Sinuwun Prabu Puntadewa. Aku arep mbangun kayangan silihna wujuding pustaka Jamus Miyang Jimat Klimasada. Nek mboten angsal, Pak, nek ora oleh piye carane leh mumeksa wong Sinuwun Puntadewa ki le ngemong wiwit cilik nganti gerang bongkang semene gedene iki sing ngemong aku Petruk, sing tanggung jawab ya kudu Sinuwun Prabu Puntadewa minangka Nalendra Ngamarta, aku iki kawula Ngamarta. Pramila ngaten sinipun. Sawanipun ingkang abdipun Petruk Antong Bolong mriku sayekti kula namung nuwuni ingkang dados dawuhipun Bapak. Menggah napa to sejatose sing dikarepke Bapak pun kula aturke kalih sampeyan perkara pustaka Jamus Miyang Jimat Klimasada diparingke napa mboten niku terserah panjenengan. Rebat cekap. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kagyatri sang kapirang ngurinanggul kinempit-kempit dosang retnaning bawana. Petruk wonten dawuh sinipun. Pripun sareng kula matur kesajak rengku pasuryanipun. Petruk Antong Bolong sing gedhe pangapuramu merga wektu dina iki aku bingung. Lho, bingung sebabe napa sinipun? Praptane Koko Prabu Sri Bathara Kresna ning Praja Negara Ngamarta iki uga bakal nyuwun ngampil wujuding pustaka Jamus Miyang Jimat Klimasada. Lho. Sinuwun Ndrawati ajeng ngambil pustaka Jamus Miyang Jimat Klimasada. Ajeng dingge napa sinipun? Negara Ndrawati ketaman pagebluk. Bisane Waluya Nirmala temajati jati temah mulya yen ta tinumbalan wujuding pustaka Jamus Miyang Jimat Klimasada Petruk. Jaja mentap lir kinentap duka yayasinipi yen sinaput mring sagedhing murub dadi tahono
Petruk dawuh sinuwun. Kanca-kanca Wira Pradangga iki kok padha gawe kaget. Ora ana udan, ora ana angin kok padha ting klompiang. Do jelalatan pancen Truk Petruk arep omong apa kowe? Nggih sinuwun. Kemareng kula badhe matur. Janjane perkara niki kula kok ganjel. Ganjel sababe nggih nuwun sewu. Enten sing ganjel teng negara Ngamarta sepisan. Praptane Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna ajeng nyuwun ngambil pustaka Jamusmyang Jimat Klimasada niku ajeng dinggih tumbal wadaling praja. Iya. Lah nuwun sewu. Perkara niki kula kinten sing saged mempertimbangkan namung panjenengan kaliyan Ndara-ndara Pandhawa. Sebab Pandhawa niku sing dadi kekuatane nggih menika kekuatane pustaka Jamusmyang Jimat Klimasada. Nek pustaka Jamusmyang Jimat Klimasada cacaking para Pandhawa nuwun sewu Pandhawa gangsal sak negara Ngamarta sak kawulane boten duwe daya. Kamangka anggenipun Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna menika badhe mboyong wujuding pustaka menika badhe dipun damel tumbal. Dinggih tumbal niku pol-pole dipendhem nek ora diobong. Teges nek pustaka Jamusmyang Jimat Klimasada dipendhem niku sampean sak kadang Pandhawa pisah kalih pustaka Jamusmyang Jimat Klimasada teges ora duweni daya. Nek Pandhawa ora duweni daya, wong sing ora seneng karo para Pandhawa, haters-haters sing mboten remen kalian para Pandhawa niku angel mijet wae ngeranti suwe banyu sinare ngajeng gawe cintrakane Pandhawa. Aja kok cintrakane Pandhawa, patine Pandhawa diajab gampang nek mboten tinunggon wujuding pustaka Jamusmyang Jimat Klimasada. Ngono Petruk nggih. Pramila monggo dipertimbangke. Nek diboyong bapak wong disilih paling-paling ming 5 menit. Nek nyewok 350 nggih paling mboten ming 5 menit bapak niku wong wis tuwa. Ngaten mawon. Ning nek digawa teng Karang Kadempel sampean mboten kecalan pustaka Jamusmyang Jimat Klimasada, mek pun rampung mengke dibalekke. Ya ora ketang dibalekke oke kanane wis rada teles-teles sithik mboten apa. Mergo bar dinggo kalih bapak dinggo nyambut gawe mbangun kayangan wonten praja negari Ngamarta. Iya nggih. Niku sing sepisan sing Petruk ngrasa ganjel atine Petruk kanthong bolong. Sing ping pindho Sinuwun Kresna niku ing atase titih Sang Hyang Bathara Wisnu. Wisnu niku napa? Wisnu niku dewane kabagyan, dewane andum katentreman. Kok negarane Ketaman Pagebluk niku nek ora Wisnune kurang gawean, nek ora Sinuwun Kresnane kurang gawean arep gawe cintrakane Pandhawa mboten kelakon ngoten niku. Tur jaman sakniki niku wong ndhe persewaan kostum niku kathah. Kok gegek niki senes Kresna asli, kok gegek niki ming pardi nganggo sandangan Nata Ndrawati. Sowan teng negara Ngamarta ora seneng karo para Pandhawa tumuli gawe karti sampeka ajeng renah patine para Pandhawa sinuwun. Jajalan seketaning baru iblis lanat menungso ratatanan Petruk. Petruk kantong bolong. Sinuwun Baladewa sajak duka yayasine pi. Ora nesu sebab apa mergo ucapmu sing pancen ngawu gawar ngawu. Kowe ngarani yen to Yayi Prabu Kresna kuwi panjalmaning jajalanat. Kowe ngarani yen to Yayi Prabu Kresna panjalmaning Wardi. Ya ngono to. Lho nuwun sewu wong mboten logis kok. Sepisan Sinuwun Kresna niku nalendra ampuh titih Sang Hyang Bathara Wisnu. Wisnu niku dewane ngandum kabagyan, dewane ngandum katentreman. Kok nganti negarane Ketaman Pagebluk niku napa nek mboten aneh niku rak ya. Nek senes Sinuwun Kresna asli nggih mboten mungkin to. Ning perkara iki sing gawe runtik atine Prabu Baladewa. Lah nggih pun runtik karepe sampean mboten runtik nggih karepe sampean kok. Sing baku rembug niki rembuke ku Petruk karo Sinuwun Puntadewa. Perkara wenang maringake pustaka niku wewenange Sinuwun Puntadewa senes kok wewenange Nata Mandura. Truk. Minggir wae kowe. Ngapa to, Gong? Ki nek kowe kokean bergajul. Kok ndak ora ndang limbukan, mundur. Ora gawe geger. Geger ya wis, penting dedet ngono kok ora. Anggepe apa? Lho, Bagong sing maju, kula sing majeng sinuwun, kula sing ora trima mergane nuwun sewu. Petruk teng mriki niku minangka dutane Bapak Semar Badranaya ajeng mbangun kayangan. Kayangan mujudake dan seterusnya. Ampun mboten ajeng kula jlentrake wong wis bola-bali nglakokke. Ngoten.
Lho Petra wis wani ngiyas karo asmane Yayi Prabu Kresna. Kula nggih wani ngiyas asmane sampean. Pun sakniki mbangane teng mriki mung dadi pasulayan ming bengak-bengok kempar-kempar nggo medal Jawi nggo. Piye? Metu njaba. Bayar larang metu njaba ora apa-apa. Merga ora edan lho kowe ta. Merga bapak ajeng bangun kayangan niku nuwun sewu. Sing dingge piandel bapak pisan para Pandhawa niku srawunge luwih suwe kalih para Pandhawa. Bapak luwih suwe srawunge karo Pandhawa tinimbang Sinuwun Kresna, luwih srawung karo para Pandhawa. Dadi bapak ndek piandel. Bapak ndek orang dalam Sinuwun. Lah saniki nuwun sewu sing dewe wenang tumrap pustaka Kalimasada niku mung Sinuwun Puntadewa, sanes kok Prabu Baladewa niku mboten. Pun kula antepi, pun kula tekadi geger teng negara Ngamarta, merga wong urip teng alam padang niku penting dedit. Ora ketang ling ngutang. Kowe inget sapa? Kowe inget sapa? Nek pancen kowe ngandhaki yen bapakmu duwe piandel, piandele apa ayo tak weruh. Piandele bapakmu apa aku tak weruh. Bapakmu yo ngelek nyolok mripat. Bapakmu wong gedhi bal 17 wong ngelek nyolok mripat. Arep bangun kayangan ki ibarate cecak nguntal jagat cebol gayuh wulang utang-itung lintang. Iki sing arep dadi tok sumbering perkara Bagong kelakon wani karo Prabu Baladewa. Ya ta, Tru? Heeh. Ya sinuwun tak ladeni sinuwun nek sampean kepara wis emosi kalih kula mboten napa-napa, mboten napa-napa. Fine, okay, fine. Terus, streaming tak kuwi, streaming. Penontonnya pira? 1840. Oke, sekseni wong sak donya. Ngapa? Bengi iki kelakon Bagong iso menang ora mati, ning malah Baladewa sing mati mungsuh Kyai Nenggala. Heeh. Ning kaya ora mungkin. Aja ngono kuwi tak kowe iki. Gere lu si jalmutan kena kini ro. Pun tinimbang sampean mengke malah ndodol teng kedaton negara Ngamarta kula kanthi medal Jawi mawon. Kakange wis metu adine sisan ora? Lho. Ku arep nantang karo aku, nantang wae tek yo. Anggepe apa Kresna nek ora perang karo Bagong ki ora jangkep kok ora anggepe apa. Pun kulane ati sampean kudu gelut kalih kula. Wilayah Joidan Panakawan. Aku iki Nalendra kok kon gelut sak geleme dhewe karo kere-kere kaya kowe kuwi. Kembangane aku ngurus dapurmu, aku ngurus pustaka Jamusmyang Jimat Krimasada ki narya tumbal wadale para Janegara Ndrawati. Nggih pun niku rembuke dirampuke. Senengane ora Baladewa pun kula rampungane. Penting didit kok senengane ora. Nalendra mbok marma sing sang katriga mulung. Katriga mulung mangrompak ing wadya. Koko Prabu mriku kados pundi? Yayi wonten timbalan. Perkawis menika kula kinten paduka Yayi Prabu Darmakusuma mboten susah dipun menggalih. Jernyatanipun kriwikan dados grojokan guyon dadi tangisan kawontenanipun inggih keparengipun perkawis katenteman negari Ngamarta ingkang badhe mungkasi nggih mboten nangkung namung ingkang raka ing Ndrawati piyambak. Mangke kula ingkang misah antawisipun Koko Prabu Baladewa kaliyan Panakawan Bagong. Inggih, Koko Prabu matur sembah nuwun. Menawi ngaten kula kinten sampun purna jejiban pasewakan. Nggih, kasumanggaken Yayi. Werkudara barep kanggo apa? Bubarna kang padha sebo ingsun kundur kedaton. Ya ngestake dawuhmu. Njaluk pamit metu saka pasewakan. Ngati-ati aja kaya bocah cilik. Werkudara kaya wis ora ana dawuh maneh. Purna gatining pananggilan. Arsa sang nata kundur ngedoton jog saking dampar cara kinabit gambaran gading kadhiraken sak jari perumban jadi manggo tanggung Joko paloro-loro ingkang sami ngambil pacari keprabon kawisan saking mandura tindanyo sang Sri Naranata lamun Cinandra pindha Jawata kairing widodara widodari